Mbak Dia, kok ngalaman gue iki napa? Iki lho Mbak, aku ki lho. Mukaku kok ya malah flek kabeh ya Mbak ya. Ngene iki to wis arep bodol padahal ki ngeluh aku Mbak, ini ki marai tak pede ngene iki. Lah sampean ki nganggo skincare apa? Yo iki Mbak, ana iki pagi terus krim malam, yo toner karo iki. Apa ki? Sabun muka iki. Nek kuwi ki urung lengkap Mbak Dia. Kuwi mung basike luar tok. Sampean kudune nganggo niki to, sing khusus flek hitam. Oh, ngono to Mbak. Iya. Nyaki tak kei salep flek hitam. Aku mesake mbek sampean yo, Mbak. Ben apa jal, ben bodo ki awakmu kok glowing. Iki asline pesenan Mbak Dia. Tapi mengko nek entek, awakmu pesen ning aku. Lah iki nggo apa Mbak? Iki to gunane dinggo ngilangke flek hitam kuwi lho Mbak sing wis bandel kaya ngono kuwi. Tapi nganggomu nek bengi wae. Ben ku tosok bodo wajahmu lek glowing resik ngono kuwi. Ngono Mbak. Iya. Wis ya, aku tak ngeterke pesenanku sik. Assalamualaikum. Suwun ya Mbak ya. Ya. Alhamdulillah. Sesuk aku mangkat bodo salat Id. Dadi glowing. Suwun ya Mbak.